Hai guys, kembali lagi bersama channel kita nih. Kita sekarang ini lagi ada di Semarang. Kota Lama. Oh iya, Kota Lama. Kota Lama. Kota Lama tuh ada di Semarang. Nah, hari ini tuh kita akan mencari tahu tentang kenapa namanya kota. Kenapa namanya Kota Semarang? Yeah. Kenapa namanya Semarang? Oke. Sekarang aja nih udah panas soalnya. Ya, sangat betul itu. Mulai go. Oh iya. Jadi pada Kali ini jangan kaget ya kalian, kita bakal tanya-tanya pakai bahasa Jawa karena di sini tuh kayak lebih sopan aja gitu kalau pakai bahasa Jawa. Jadi I'm trying to make it. Oke. Let's go. Langsung kita cus ke. Kita cari ibu-ibu. Nah, itu tuh Kita ada ibu-ibu. lagi foto-foto. Ini langsung aja. Foto lagi? Emang cek enak foto-foto kok. Foto lagi? Lo badhe taklet iki kan sampun tinggal ning Semarang sampun sini. Nah, kula badhe taklet ngopo kok Kota Semarang iki jenenge Kota Semarang? Apa jenenge Semarang? Walah, arep takon. Nggih. Ya wis kene-kene tak critani. Oke, Bu. Jadi ngene. Nalika jaman biyen ana pangeran sing jenenge Raden Madepandan saka Kraton Demak. Raden Madepandan dadi ahli agama Islam utawa ulama sing dikurmati masyarakat. Raden Madepandan duwe putra jenenge Raden Pandanarang sing becik tindak tanduke, grapyak, sopan lan santun, uga tansah ngurmati wong sepuh. Wonten napa yang ini? Putraku, apa kowe gelem lunga ngulondor karo aku? Nggih, purun ae ngene. Ing ngulon dhewe bakal nyebarake agama Islam. Ing kono guru ana agama Islam. Lan aku krungu-krungu ing kono tanahe subur banget. Siagake awakmu, putraku. Nggih, sendika dawuh ae. Bojoku sing ayu dhewe. Aku lan anakmu iki marep ngulondoro menyang kulon. Gawe apa to, Le? Kangge nyebaraken agama Islam, Bu. Alhamdulillah, Gusti. Nggih, kula kalih Bapak badhe pamit nggih. Atos-atos Kang Mas. Nggih, hati-hati ing omah. Hati-hati yo, Le. Ibu percaya kowe bakal iso jaga awakmu. Hati-hati. Restu Nggih, Bu. ibu kangge kowe. Nggih, Bu. Oke, Le. Matur nuwun. Bismillah. Monggo, Pak. Kabeh lunga menyang kulon. Nganti sawijining dina tekan ing daerah sing bener. Dewe mandhet ing kene wae, putra. Nggih, ae. Utus abdi kraton gawe mbabati wit ing wana iki.
banjur gawe omah, gawe papan panggonan kita kabeh. Nggih, sendika dawuh ayande. Nggih. Monggo. Gusti, wonten kathah penduduk ingkang rawuh. Sedayanipun kersa sinau agama Islam ing pondok pesantren mriki. Kados pundi Gusti? Monggo kabeh mlebu ing pondok pesantren. Aku bakal nampa kabeh sing teka dadi muridku. Lan kita bakal sinau bareng-bareng ajaran Islam iki. Raden Madepandhan duwe pangajab yen ing sawijining dina mangke putrane saged ganteni dheweke dadi guru agama Islam ing daerah mriku. Raden Madepandhan ninggalake wasiat gawe Raden Pandanarang. Putraku, yen aku dipundhut dening Gusti Allah, tolong terusno perjuanganku gawe nyebarake agama Islam ing daerah iki lan sekitare. Lan tuntunan umat gawe ngolah pertanian uga ora ninggalake daerah iki lan terus perjuangan para wali. Mugi-mugi uripmu rahayu dunia lan akhirat. Nggih, sendika dawuh ayande. Raden Pandanarang lan para abdi kraton mangkat menyang tlatah sing diomongke abdi kraton mau. Ing dalan, rombongan kuwi kaget amarga ing ngarepe ana wong wadon sing nggawa kayu bakar disurung kalian wong lanang nganti tiba lan kayune nyebar tekan ndi. Lunga kowe. Iki daerah kekuasaanku. Ora ono sing entuk lewat kene kecuali aku. Ampun Tuan, kula mau badhe lewat. Ora iso. Kaya napa rombongan sing ning mburi? Yo mele dalan kene. Abdi, apa ora ana dalan saliyane kene? Ngapuranipun Raden, boten wonten. Abdi, aku ora gelem ana pertarungan ning kene. Dhewe padha-padha menungso, kudu bisa njaga. Wah! Panjenengan mboten napa-napa Raden. Kowe ora apa-apa to? Nggih Raden, kula sae. Ya wis, nek ngono aku tak lewat dhisik ya. Monggo, matur suwun nggih. Nggih. Ayo abdiku.
Sik abdiku. Napa kok wit asem ning kene tuwuh adu-aduhan? Padahal tanah ing kene tansah subur. Pangapuranipun Raden, kita sedaya mboten ngertos. Iki perkara sing ora biasa. Nek ngono, daerah iki tak jenengi Semarang. Saka tembung asem sing arang-arang. Lah ngono kuwi ceritane. Oh, jadi ngono Bu ceritane. Nggih. Pun Bu, kula badhe pergi jalan-jalan lagi di sekitar sini. Biar Kasih ya Bu tahu ya. aja. Ya sami-sami. Oke guys. Ya, itu sekian dari Kita kisah di Semarang. Jadi itu sejarahnya kenapa namanya Kota Semarang. Terus bagi kalian yang belum subscribe kita, silahkan minta tambah subscribe di bawah. Jangan subscribe itu gratis. Like, Bayar. comment, subscribe. Oke. Thank you for And watching. for next time. Bye.